Apa? Oke. Yo yo. Roro Jonggrang Iya Bandung. manut dadi garwanipun Kakang Ayu. Aku duwe pebono. Coba wis padakno. Iya. Prajuritmu wis tumpes tapis tanpa tilas. Ora burung kowe dadi rondo wong. Wujudke ya Bandung. So. Ina. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Was Padano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga. Iya Jonggrang. Kowe aja tunggal-unggung. Tenan iki Roro Jonggrang. Perang iki kanggo kudura rampung senopati Kang Mas Prabu Kumala kang wis sedo sirna alaku segara. Tobat kowe wanita peparat. Ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Joko Bandung aku nyrebet papono Candi Sewu sawangi kudu dadi Ya Jonggrang panyuwunmu tak yo Sundra Mangayu Bagyo Pak Medi kali Mas Indra semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal Ora bokal yen aku nandang kesmaran. Mas Madano Waspadana murid
napas riyen, Oh, Mbak. napas riyen, Nggih, soalnya monggo. napasnya mun seneng kemis. Caketan sabroning ati dadan luntur merasaya ati aku kowe dadi garwa Mergo apa, Pak? mergo leren ning kubuk asmara Yo. Chandra Pesona. Campur sari Indonesia. aku kelingan kubuk kae biyen tanggul leren Gendong kemana-mana. neng cagak batu lisan waro abang tondo isih prawan Asik. Cetangi kubang asmara Mien kae anggo ando tresno Ayo. Tanpa bantal, tanpa kloso Kon apane kenangan asmara kubuk kae apa cerita waya-wangi kanthi kakak dina kubuk kae Wayah, waya-wangi Nanti kakak dina niki dilanjut napa sampun? Lanjut napa melih? Lanjut napa? nggih mangan Ayo. blogyo dumateng Kira-kira keluarga lagune besar, napa? Bapak Wasito Ayo, Pak. kalian Mas Yanto urung Kumanten jaluk Sarimbit, Urung Mbak lho. Penny kalian Mas Indra Sesideman. semoga Oh, 14 Oke. ke sesideman. keluarga sakinah mawadah Wadah warahmah. Amin. Amin. Tutup Ya yen Rabbal Pak Alamin. monggo bariki sesideman. caketan sajroning ati dadan luntur merasaya ati Oh gendong kemana-mana. aku kowe dadi karo marga leren ning kubuk asmara Sasi Deman yo. Ayo ayo duet. Monggo Mas Yanto. Udah. Oh.
nuwun sewu. Napase Piran iki tekan omah ogah-ogahan. mesti protes karo aku. Protes ngapa? Merinan kowe. Oh, gede aku kok. Piye to kowe iki horek. Urip pondo kutha gati kau ditatu kok masang isini apa-apa wae nadian sesidemen masih gas badan yo ayo dah joget joget Aturaken diri maju bener maju Bisa kondur sugeng tinggal Mungkin tanpa mungkin para harga ini gaya apa ini Kayak apa iki? luwe Bete patenono Timbang perpisahan yang Marancang sulistyo Aku isih mampu ngeladeni dolahmu yo Najan bocah gunung ketukoan Ibarat kehormatan mamrong rubuh kanthi pinjong saking penake luput-luput lho Mas Masalah. hak sik engko ndak lali kasihkan Wes sing yo Nek wanita itu Setor nerima ke jadi bandar. mawon. Oh, Mangke setor nggih, nggih. siap. Aku nek rabang wegah kok. Urip pono Oh.
Wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong desa tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuwamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha suci ora nyono lan ora nglegewo yen sliramu teko Rama srengenge mulon parane yen bengi rambulan denenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tahan kok anggap sepele srengenge mulon parane yen bengi rambulan denenge Iso tempe rasane mumpung lagu iki sing tak senengi nggon tempe mau lho Mbak. Lagu iki sing tak senengi nggon tempe. Aku ki nek ngeruk aku nek nemu tempe pupune tak singkrehke. Nah, oh, Pakde Jiwe. Mas Langgeng, Mas Langgeng yo. Oh. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong desa tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuwamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha suci ora nyono lan ora nglegewo yen sliramu teko Rama srengenge mulon parane yen wangi yen bengi rambulan denenge kaya ngene kaya ngene rasane wong ora duwe rasana tenan rasane tenan mbok anggap senenge srengenge mulon parane yen bengi rambulan denenge tresno mumpung Matur suwun pripun Pak?
eneng tawang ana lintang cah ayu aku ngenteni marang mega hengat kosong sontakon war tonde regi janji ku eling somadot sing tias ingsun ne mas hesun prasopo sinaksanan bumi langit tangis sing tias nganteni padang arang bulan lakai wus mrene nyangking kembang melati ri
ngene iki kon medun nemoh. Lah iya aku. to. Iki sangonku mawar kuwane kang kudu sahae 50. Mereka nama mereka, ayo dang. Entuk, jare entuk 10 lagu Mas Anto. Rumah aku terus pading nggak ngerti biru-biru. Wong wedok yo bate pil biru jebule. Lah iya, kuwi duit lanang, Mas. Kuwi tak kei 100 nyang ndi wae to. Terus mau lho. Ya bojoku sing kono. Duit lanang. Tak rewangi. Sapa sing ora kedanan lipate lala lala awe awe aku karo atiku yen hanya esem lan
Utange lunas, Mbak. Ngene. Nggih. Aku dhisik pernah nom kaya sampean kuwi lho. Terus. Nek ngerti sampean kene aku ora golek ngene sik. Loh, kok ngono lho. Tenang. Yuk. Lah endahe yo. Lali nak sing ngeroki pas masuk. Lah endahe angin. iso nemeh kaya Pak MC. Iso double-double. Oh iya. Tak rewangi pati. Yo. Karepe luluane. Aku ora bakal rapi. Mong sliramu. Wis wayahe esuk Jagone kluro. rame swarane pating kemruyu. Aduh senenge sedulur tani. Bebarengan mutunan berbari. Srengenge nyunar kulon parane manuke ojek ana wiwita pate nyemruwi Rame suarane. katon asri donya saisine langsung rada gantungan Mas Anto. Weyo, weyo. Chandra Pesona. Gendut cak ayu jenengmu sapa? Sliramu ndowara samudra. Lekanono aku ngemis tresno. Aduh wong ayu apa muda lekanono. Mas Mustika Raja sampun dangu ditinggal wong lanang. Kula niki sing rada gantungan pun pisahan nanging durung pegatan. Kurang ajar ke bojomu iki. Kowe bojo ora tau dikeloni. Najan si rondo gantungan. Aku sabar
Oh